Nah, kan gini loh. Nggih. Niku wonten perahu api-api dibolongi. Nggih. Nah, terus wonten lari alit dibunuh kan udah. Nggih. Wonten tembok sing rubuh dibangun. Dan niki kan istilahnya melawan syariat, Mas. Nggih. Nggak tenang. Nah niku Mas Wahid, Nggih. niki sesungguhnya nggih cerita Nabi Khidir lan Nabi Musa niku tingkat keimanane beda. Lah Nabi Khidir dateng Nabi Musa niku wau sanjang. Engko kon takjak ojo takon opo-opo. Lah niku Mas Wahid. Nggih. Dadose numpak perahu niku wau kajenge dirampok ngoten lho. Lalu dibolongi ten Nabi itu. gede. Tanglet Nabi Isa. Lho, perahu iki lek bocor kok ngene-ngene kok kelemati ngene-ngene. Lah niku kandhani kok aja takon. Apa jarine aku kon kate ngaji ning aku kan ngono ae. Nggih. Perjalanan iki ngoten enten lare alit ngoten kate dibeleh ngoten ten Dibunuh nggih, Nabi itu. Lho napa niku lare mboten anu kok kadang sampean pejah. Kon jaro bakal arek iki besok ngene lah niku. Lan sak teruse sesungguhnya ilmu niki Mas Wahid nggih antara Nabi Khidir lan Nabi Isa, Nabi Musa niku cerita syariat nggih. Antara keimanan Nabi Khidir lan Nabi Musa niku beda. Nah niku nggih, niki rahasiaipun Allah. Rahasiaipun Allah sesungguhnya. Moko dadi doktrin Islam yang ada di Indonesia hancur juga karena ini. Nah niku kon lek ngaji ning aku, gak usah takon wis ngaji ae. Nah niku moko sampean lek takon lama iki. Nah iku Mas Wahid, dadine 500 tahun yang lalu sampai sekarang ini Islam yang di bawah Indonesia ini sudah terpolusi, dirusak oleh gen jahiliyah Ba'alawi. Nggih, nah niku Mas Wahid, sesungguhnya ajaran ini ada rahasia Allah. Kenapa enggak oleh takon? Nah niku antara pribadinya Nabi Khidir lan Nabi Musa. Kula sanes Nabi, panjenengan sanes Musa. Sampeyan wong biasa, kula wong biasa, nggih kudune lek gak ngerti takon. Lah lek gak takon tersesat di jalan bahasa umume. Kudu takon, krana kita niki sanes Nabi. Lek niku wau sing diceritakan memang seperti itu karena Allah mempunyai rahasia lain. Lah lek kita niki wong biasa ngaos ngeten, mboten tanglet, mboten ro karepe, akhire dibudu-budui kan ngoten Mas Wahid nggih. Dadine kudu takon, krana kita niki sanes nabi, sanes rasul. Nah niku Mas Wahid, napa selama niki jamaah nggih ngeten-ngeten niki wau, nggih intine terpolusi Islam yang di Indonesia niki terpolusi oleh gen-gen jahiliyah yang merusak agama Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadose tanglet mawon nek anjene mboten ngerti. Kersane niku ceritanipun Nabi Khidir lan Nabi Musa nggih. Dadose nggih intine kula sanes nabi, panjenengan nggih sanes rasul, sanes sinten-sinten, lek mboten ngerti nggih kudune tanglet. Nggih, napa malih Mas? Tadi Mas tentang wali